Mekaten para rawuh panjenengan sampun mirsani kebiar-kebiare reok setia kawan nggih ing dalu menika nggih para rawuh panjenengan kula aturi mirsani pagelaran saklajengipun nggih mudune para widodari nggih ayu-ayu rupane lenggak-lenggok melakune lajeng sowan teng dalemipun Bapak Agus Filio, Ibu Agus Filio sakruwarga anglajengaken tari Giandrung Banyuwangi. Sugeng dalu para rawuh, sugeng amirsani medali tari Giandrung Banyuwangi kailing gending mama cengkir gading dados
Giandrung Banyuwangi nggih kembar loro sampun sowan teng dalemipun Bapak Agus Filio Ibu Agus Filio sekeluarga nggih Tari Giandrung Banyuwangi Setiakawan nyambut gawe bebarengan nggih Jafran Audio Sound System nggih saking babaan kagunganipun Mas Dodi nggih lan ugi nyambut gawe bebarengan artis video syuting nggih Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono Mama dalem Tari Giandrung Banyuwangi Setiakawan ayu-ayu rupane disukani gending-gending Mama niki wonten pamundutan gending nggih saking bapak-bapak niku wau nggih penonton nggih niku nyawer 50.000 nggih disukani gending Bapak Gibran niku wau nggih gendinge penak Mama niku wau udane Kang Deres nggih disukani gerigis Mama dados nggih semoga dumateng Bapak Gibran nggih badhe joget monggo katuran nggih monggo kula aturi miyasan pagelaran nggih matur sembah nuwun. Mboten joget, Pak. Hey! Hey! Ya. Hey! Ah ah. Oh ah.
ibuke joget. Udan kerike. Oh eh, oh eh. Oke, masih joget monggo masih. Oke, matur suwun nyuwun. Gerigis nggih menika gending ingkang angka 1 nggih utawi pambukane gending teng wontene Tari Giandrung Banyuwangi nggih matur sembah nuwun nggih dumateng para bapak-bapak nggih lan ibu-ibu nggih sampun nyawer Tari Giandrung Banyuwangi nggih ditambahi sak gending mama. Niki kula badhe nimbali Bapak Agus Filio. Tos mundi Bapak Agus Filio boten nyuwun gending. Monggo, lek jenengan nyuwun gending monggo. Lah niki. Oh nggih, gulu pedhot Mama dados. Ayo. Yo! Oke, sumangga dumateng derek-derekipun Bapak Agus Filio sing badhe nyawer monggo. Kula aturi miyos teng pagelaran nggih monggo. Iya iya. Yo. Atu yang diarani pasir. Pasir. Atu kambyang kili ana ning pinggir. Ketemu setia kawan bergoyang artis produser Atasa. Pasir waktu kambyang kini ana ning pegi buru ketemu awak lagi mesir kelibetan kaya kelangan pegi kowe kaparane keluku oh ah oh Ae
Bong kong bong kong iyo iyo Areng-areng bakal kadang campur sawi sampai kering pikiri Dekarot kata dorong pipangan jatah Tipiang marang gulu ikon bedot Datang sawi enake urap Hati iki kaya mau ngagorikan Dedang sapa sacara diperendali Dong sing percaya bedan kata iki Tipian warang ngergulu kita katan Dong sing percaya bedan kata iki Gulu pedhot nggih nggih menika gending ingkang angka 2 nggih utawi gending telahir nggih teng wontene tari Giandrung Banyuwangi. Ayo Nduk, genduk sing ayu-ayu barisane ditata maneng bali-bali nang panggonan. Ada mana